Wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Katur donga saking kula mugi-mugi kawontenanipun Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat lan lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturaken cariyos cekak anggitanipun Teguh Imam Santoso kanthi irah-irahan ali-ali perak ukir mawar. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Playune Mitsubishi Pajero saya rikat sinurung dalan jojrok ing perenging Gunung Sindoro Sumbing Iring Wetan. Jaran Jepang iku nggendring ngoyak pletheking Sang Bagaskara sing wis ngatonake cahya sumamburat ing bang wetan. Pedhut putih adem jekut ora kuwawa ngalang-alangi gerenge mesin diesel sing durung nganti sak jam ninggalake Hotel Kresna panggonanku seminar 3 dina iki. Nyedaki parakan lakune mobil tak gawe alon jalaran lurunge wiwit reja dening wong dagang lan bocah budal sekolah. Sawise ngliwati rumah sakit Muhammadiyah, bulake dawa. Pedal gas tak pidak jero, mobil kaya disawatake. Ancasku sadurunge jam 11 wis tekan Semarang. Meruhi sesawangan ngelami-lami ing sadawane bulak. Aku kelingan yen duwe CD wayang kulit. Iba mate yen karo ngrungokake wayang batinku. Pajero rada tak suda playune. Tanganku grayah-grayah goleki CD ing panggonane. Dumadakan tin wus. Minibus biru metalik ngunekake klakson lan nyalip mobilku kaya ngoyak angin. Mbok menawa supire selak kebelet. Batinku karo mlebokake CD nomor 5 ning player. Gas tak pidak meneh mbarengi adegan gara-gara saka lakon Karna Tanding dening dalang Ki Hadi Sugito. Wiwit muni isih rada mangkel, aku pengen ngoyak minibus sing ngeget-egeti mau. Mung butuh wektu 10 menit aku wis bisa nututi kendaraan kuwi. Nalika jarake saya cedhak kira-kira 100 meter lan dalane nikung nengen, dumadakan keprungu swara ban ngerem ning aspal. Aku isih kober weruh minibus mau oleh ngiwa nengen. Tak sawang saka kaduhan, minibus mau kober mandeg sedhela. Nanging banjur digenjot meneh, kepara playune sansaya mbandang. Astagfirullah. Ora krasa aku ngucap istighfar jalaran sumurup wanita gumletak ora adoh karo sepeda motor sing guling. Tanpa mikir dawa, aku mandeg. Wanita sing nitik seragami guru iku cepet tak gotong minggir. Tak coba nguculi helm sing dienggo ning rekoso. Wusanane kacane sing tak buka sethithik,
katon ana getih ndlewer ning raine. Aku ora wani neliti saka ngendi miline getih mau. Aku uga ora meksa buka helm, jalaran wedi nek malah salah kedaden. Dumadakan ana wong boncengan sepeda motor mandeg. Wanita iki kurban tabrak lari. Aku sadermo nulungi. Ayo digawa menyang rumah sakit. Aku ndisiki ngomong awit ndulu wong loro iku arep nesu mergo ndakwa yen aku sing nabrak. Akhire wong loro mau gelem ngrewangi aku nggotong kurban mlebu mobil. Monggo Pak, sinten ingkang saged tumut kula pados rumah sakit? Kula sanes tiyang mriki. Ingkang setunggal nenggo ngriki kalian ngurusi motoripun tiyang menika, ujarku. Dateng RSUD Temanggung mawon Mas. Monggo kalih kula. Wong lanang sing luwih tuwa mlebu lan lungguh ana sandinge wanita kurban kacilakan iku. Mobilku ngereng mengetan tumuju rumah sakit. Ora nganti 20 menit wis njujuk neng unit gawat darurat. Dening juru rawat sing nampa pasien, wanita iku dipindah menyang gledekan banjur disuruh mlebu UGD. Bathukku njengkerut nalika tanpa sengaja nyumurupi ali-ali sing dienggo kurban ing driji manis kiwa. Ali-ali perak ukir mawar. Sawise markir kendaraan, aku banjur tumuju UGD. Tekan jero UGD, bapak-bapak sing tak kanthi ngeterake pasien iku lungguh ana kursi dawa sangarepe ruang perawatan saja ngenteni aku. Aku banjur njejeri dheweke. Derek nepangaken Pak, nami kula Santoso. Kala wau kula sumerep saking katebian, ibu guru menika keserempet minibus lajeng dawah. Nanging supiripun boten tanggel jawab, malah melajar. Aku mbukani rembug. Kula kinten Mas niki wau sing nabrak. Nyuwun pangapunten. Ucape priya sing nepungake diri kanthi aran Wito kuwi. Menapa Pak Wito tepang kalian ibu guru menika? Mboten. Monggo taken kemawon dateng perawat. Mbok menawi sampun maos KTP-nipun kurban. Leres Pak. Kanthi ngaten kula saged ngabari keluarganipun. Aku banjur nyedhaki perawat sing isih ibut ngupakara wong wadon kuwi. Tak sawang getih kang mili saka perangan sirahe wanita iku lagi dilapi lan diresiki. Menapa wonten tanda pengenal ingkang dipun bekta ibu menika? Pitakonku. Mbok menawi wonten tas menika, kula dereng kober ningali isinipun. Perawat iku nudingi tas cangklong rupa coklat sing diamanake ana meja. Tanpa ngenteni perintah, Pak Wito banjur mbuka tas kuwi lan goleki dompete. Dek Santoso, keleresan menika wonten KTP lan HP-nipun. Pak Wito sumringah. Sudiartini. Aku ngejo jeneng ing KTP sing diatungake Pak Wito. Dek. Sakala aku mengo nggatekake ali-ali ing drijine wanita iku.
Praupan kang wis resik saka getih tak pandeng premati. Masya Allah, Uut, jebul iki mau kowe, kok bisa ana kene? Alokku tanpa sadar. Loh, sinten wanita menika, Mas? Pak Wito gumun weruh ekspresiku kang kaget sawise nyumurupi praupane wanita kuwi. Kenalan kula, aku njenger. Ora krasa angen-angenku mabur marang lelakon 35 tahun kepungkur. Nalika semono, aku kelas 3 SMA lan Sudiartini kelas 3 SMP. Aku kekancan kelawan dheweke awet manggon sakomplek perumahan ing Jakarta. Sawijining dina ing sasi Pasa taun 1984, aku sengaja nunggu dheweke mulih traweh saka Masjid Al Muhajirin perumahan kono. Awit aku mau weruh Uut budal ijen. Loh, Ut, kok kadingaren mulih dhewe? Lah ndi ibumu? Alokku etok-etok kaget. Ibu ora tindak iki mau, ngendikane wetenge sakit. Wangsulane karo mbenakake krudung. Dokter lan rumah sakit cedhak kene wis do prei tak kandhani. Lah apa hubungane antarane dokter prei karo ibuku sing lara weteng? Doktere padha takon prei ben kowe traweh lan salat subuh ora ana sing ngancani. Ning aja sumelang. Isih ana aku sing tansah setya ngancani kowe. Ngerti-ngerti driji mucuk eri kuwi wis nemplek neng bangkeanku kiwa, banjur diuntir sak kayange. Aduh, lara, Ut. Aku njerit karo ngulat-ulet. Ben kapok, meniya meneh dokter lan rumah sakite libur. Aku edok-edok pringisan karo nyekeli bangkeanku sisih tengen. Heh, lagi niyo, sing mbok cekeli kok bangkeanmu tengen. Iki lho, Ut, nek jiwit ki aja mung sisih kiwa tok. Jeneng sing tengen meri njaluk dijiwit sisan. Blok. Gegerku digablok sak kayange. Pupuku diseblaki nganggo sajadahe. Aku mlayu karo ngelus-ngelus geger sing panas mergo digablok tangan lumer mau. Awas, nek beda meneh, bengoke. Sawise kuwi, aku karo Uut asring sepatemon. Traweh lan subuhan wis meh mesti mulih bareng sinambi guyon. Kadang nek pinuju sekolahku mlebu awan, ana kalodhangan budal bareng numpak bis kota sing jurusane padha. Uut mudhun Pasar Senen. Dene aku saka Pasar Senen kono isih oper bis sepisan meneh. Aku lan dheweke uga kerep diskusi magepokan karo ulangan sekolah lan strategi ben ketampa neng SMA favorit. Miturut panemuku, salah sijine strategi supaya ketampa ana SMA favorit, lokasine tes kudu digoleki dhisik. Pamriye supaya ing dina kentinging gawe ora dadak lusak-lusuk goleki panggonane sing bisa njalari telat.
Mula aku banjur ngeterake Uut goleki SMA 17 papan kanggo ngleksanani tes mau. Sawise takon mrono mrene, akhire SMA 17 dak temokake ing daerah Cempaka Putih. Ruangan kanggo tes uga tak pesthekake pisan supaya Uut ora susah goleki. Mulai saka Cempaka Putih, aku lan dheweke andhok bakso karo ngombe es teler. Aku isih eling. Yo nalika andhok bakso kuwi, ali-ali perak ukir mawar tak wenehake Uut. Dongakno aku ketompo ya Mas, ben aku bisa mlebu ning sekolah pilihanku. Kowe saiki rak wis kelas 3. Njur bar iki rancanganmu piye, Mas? Rahasia no. Sok wae nek wis ketompo kowe tak kabari. Apa kowe duwe saran? Becike aku kuliah ana ngendi lan njupuk jurusan apa? Kowe kira SMA IPA? Becike ya milih sing jurusan IPA apa teknik. Pokoke sing selaras karo cita-citamu. Karo meneh kowe rak cah barep to, Mas. Dadi kudu bisa dadi contone adi-adimu. Lan ya nggo contoh aku barang. Hihihi. Uut nyekiki karo nyendok baksone. Matur nuwun, kowe wis menehi motivasi aku, Ut. Aku ngeterake kowe golekake papan tesmu iki sejatine rak mergo arep menehake barang iki kanggo kowe. Kandhaku karo ngetokake bungkusan cilik saka sak celana. Apa kuwi, Mas? Kowe saiki meremo. Aja pati-pati melek nek ora tak perintah. Wis cepet. Iki lho, wis merem dipet. Alon-alon aku metu saka warung banjur nginceng saka njaba. Kok suwi men to, Mas? Pitakone ora sabar. Wusanane Uut melek. Dheweke tolah-toleh goleki aku. Awas yo, rak mesti seneng jaraki aku. Nanging lehmu jaraki gagal, Mas. Wong bungkusanmu keriono kene. Kandhane Uut karo ngguyu kekel. Blai. Bungkusan sing arep tak gawe kagetan mau jebul kerine ngarepe Uut. Kadomu wis tak tampa, Mas. Sak karepmu yen kowe arep ndelik nganti dirubung semut. Hahaha. Ana candake. Cekap semanten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.